kuwi mbarep kuwi mutune dhisik dhewe Pengkaradong. Tapi ora lagi dhewe. Ya kuwi lho sing tak bingung kuwi. Anake Larung belum rabi ta. Yo ngene lho, lek masalah kuwi lahir mbarep kok. Sunate kari paling. Piye to Pak Mon? Jelasne kuwi. Pokok intine ngene lho, intine Pak Kri iki masalah kono rabine apa gelem rabi apa gak ngurus. Gak ngerti. Kang wong karepe wong apa ya ngerti to Pak Kri? Heeh. Tapi lek masalah dhek lahire kan adike. Apa dhisik dhewe. Ora adike Imron kuwi mang. Lah kok Imron anake loro piye to Pak Mon? Heeh. Lha mergo gong rabi to Pak Mon? Kok rabi kuwi ora ndek anak iki ngono. Wis sunate sing ndi wis. Ya dhisik suraji sunate. Wong Imron Suraji sunat kuwi lahir so jatuh berarti. Wis ditaruh kayak mang ngomong-ngomong ya. Mulane jenenge Tayubi. Lahir Tayub. Kembarane kene. Apa? Kembar jenenge, ora kembar wonge. Pengkaradong. Kuwi adi, yo sing keri dhewe, mungkin keri dhewe kuwi ragil. Ini kuat tenan. Ora. Ini kan gampang kuat. Loh, kuwi lek sing biasane ngono kuwi sing kaya anu, modele kaya sing lanang nek tengah diapit wedok. Lah kuwi baru diruwat Pak Mon. Kadang anak tunggal di luar. Ya mbok karepe wong biyen piye to. Lho marai. Tadi Suraji ngruwate keri. Ora ngerti masalah kuwi. Ngerti kuwi aku, masalah kuwi aja kok anu dene aku. Jadi sunate dhisik Tayubi, dhisik Surat. Halo. Lho kuwi Pak kuwi paling pas apa? Anggap ya kok nek Tayubi ada Imron. Mari kembali jeneng. Padahal kalau Sukri kulon kae itu buka. Kok karo Sukrine padha jenenge. Kan jenenge tok sing padha. Jenenge tak jeneng. Mak iki anak itu kan Sukri putih ngono lho. Lan dileh Jeneng tak wis engko masalah aku iku ngono lho. Padha karo Sukri kulon Pak Kri iki dadi. Heeh, ngono. Nate Sukrine sapa jenenge? Anu lho, ya. sing bakal sego lho. Iya. Sukri bareng karo Sukri. Rambut putih, kan ngono to. Kak udah suka rambut putih kan nduk kan ngono. Ya padha karo kuwi lho Pak Mon. Lek Yadi kan enek Yadijo karo Yadi. Tayubi Imron kan ora padha. Padha emang ora padha. Kuwi lho Kang. Ya lek padha Tayubine kan ngono gak masalah. Nek sekolah jenenge nek Jumadan Tayubi nek sekolah. Padha jenenge. Nek Tayubi aku omong kowe guyu. Tapi kali padha nyepelane. Kalem-kalem Anu Pak Kri apa iki? Makaya ora percaya ngono lho to Pak Kri. Padahal lek mun jelasne urut tok bingung. Kuwi kalem-kalem aja. Ngetang aku yo bingung malah. Wis semare guyu apa mergo lucu kembar kuwi apa piye to Pak? Lah ya wong lek kembar iki kan Sukri kulon, Sukri putih, Sukri bareng kan padha Sukri. Iki Tayubi karo Imron kan gak padha. Ora padha. Kan oleh kok sekolahan ku malah. Oh berarti urung mok jelasne Pak Kri paling sing nek nggone sekolahan kuwi. Sing biyen lho Pak Kri. Biyen iki nalika di sekolah dhek jenenge padha, mesti jeneng padha kok gak kuwi. Ben game bedakne ngono lho. Oh terus jenenge dileh ngono jenenge iki ngono. Ya. Maksudnya ngomong iki gue sekarang kan jajar. Ngomong Tayubi kan nyakit abe. Iki dileh gue. Jeneng.